Babasan ana ndi rek? Mulih Kong. Nek iki nek ora mulih ade modar tenan. Iki ade nek ora mulih modar tenan. Ngopo? Ngopo mulih? Sing maju ora Kurawa. Sing maju sapa? Sing maju Baladewa. Sing kiper iki ora bal-balan ya nyuk. Iki perang kok sing kiper. Iki Prabu Baladewa maju nggawa nenggala. Panas main jaya sultane bawane blenat. No, kareng ora bali saka negara Dwarawati aja ngrakon glandang nenggala jeblok petengmu. Terus tangane Baladewa mak slonong. Abing kae. Wah, ora. Heeh. Baladewa golek kaca ora. Kok tangane murup senter kuwi. Heeh. Nenggala. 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 Heeh. Nenggala ki tamake gunung jubluk segara asat. Aku mau namani gunung bola-bali lho jugruk-jugruk ya. Ya mbok kok ya. Dianten ana. Monggo ora sepiro lho. Ha iya. Aku ya ngerti kak ya. Asem tenan kok. Gugu karepe dhewe ra. Mundur atrajange dhewe. Wani mbok kowe. Wes sawu nek nekat ngene ora dirosa sapa ora. Mundur ana ndelik. Oh iya. Nek mati piye, Gong? Ora, mati iki sing ngasta sing gawe urip kok. Mati urip ora saka Baladewa. Mati urip saka sing gawe kuwasa. Sapa ngerti bengi iki aku gleleng methuke Baladewa, tamane nenggala ora apa-apa, nenggala ki ampuh. Ampuh orane pusaka gumantung sing gawe urip. Iki nek iki dienggo nek omong. Goblok. Ora nyenani wong tuwa aku ora dong kok. Wong ngerti ra, mulane nek tak ajak pengajian kae sok melu. Wong ngerti ra critane Nabi Musa. Iki ora guyon iki Nabi Musa kae tongkate le ampuh mergo entuk firmaning Gusti Allah. Saberna ana ing Laut Merah. Nek ora diparingi firman, ora bakal tongkate kuwi ampuh. Mula kabeh iki apa-apa saka panguwasane Gusti. Najan mati uripe manungsa saka panguwasane Gusti. Nek kowe ndek pusaka ampuh, Gusti ngeparengake aber pusakamu. Ora ana dayane. Ngono kok takut. Ke belakang. Iya. Aku wedi nek kowe mati. Wis to. Rasa semelang kok semelem. Aku yakin ora apa-apa. Ya wis, tak delok saka kadean Jogong nek kowe ana apa-apa aku tanggung jawab. Wis rasa kuwatir. Wonge anggere nyebut karo sing gawe urip ora wis beres. Gusti nyuwun pangapunten menawi kula menika dipun anggap leres. Tentu Gusti paring pengayoman lan paring napa niku jenenge? Reng aku diajari ndonga, Reng. Wong nek ora tau ndonga kok gayane ndonga paring ana pengayoman lan supados sak mangke kula saged menang nggih perang. Lan supados sak mangke kula saged menang nggih perang. Ngaten Gusti, dapalke. Nggih. Paring ana pengayoman Gusti, mugi-mugi kula saged unggul anggenipun perang lan saged damel wirang Prabu Baladewa. Mandi ucape iku ora Bagong ical wujuding Bagong ana Baladewa. Ana Baladewa. Iki kok awakku mulur iki ngapa ta iki? Reng, ngapa? Ora. Iki mati kaya. Sik ora cenanangan kowe. Lho, iki ra suarane Bagong lho iki. Heeh, aku ngapa e? Oh, kok dadi wujud Baladewa ta, Gong? Weh. Tenane. Heeh. Lho, kaya goleke pengilon. Goleke pangilon. Lho. Wah, jian gleleng tenan iki. Aku iso dadi kaya ngene ngapa to, Reng? Ampuh aku ora ngerti. Aku mau ki jare ndonga. Aku mung muni Gusti paring ana pengayoman kalian kula. Gusti terus
kaya bumine iki keder terus aku kaya ditutut saka ngisor terus metu menang ngene iki. Wo, aku kuwalik. Kuwalik piye? Kudune iki metuse lagi ditutut. Ora kok ditutut lagi metu kaya ngono. Kowe tak gawe kira matamu lho, Rek. Iki wis kira kok isih kira ora. Dadi Baladewa tenan aku. Uise. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestumbara. Nala Gareng. Nala Gareng. Ayo to nek wangsulan to. Iya, iya. Wonten dawuh sinuwun Prabu. Ngatur sembah Prabu. Non, ngatur sembah. Pan ngatur sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Prabu Mandura. Iya. Tak tampa Nala Gareng ora liwat pangestune nambal. Kula pun dinggo jimat paripe. Nala Gareng sapa sing bengok-bengok nesu kae? Prabu Baladewa. Lho. Wani ngembari marang panguasane ingsun. Nggih, dasar kepara makata. Iblis lanat. Panon wae jangan bawa cita mari nyalamat jeneng kamu jeneng cemalo. Kok kata-katane ra cetha. Kira Baladewa iki angel tenan. Kono ki wis kulino saben dina ki nek omong cepet ngono aku kan dadi Baladewa lagi entas kok ngomong cepet ora iso. Sama omong aku. Goleke pusaka. Goleke pusaka. Arep ngopo kowe? Maju arep tak gawe wirang Baladewa. Ana goleke pusaka? Ya. Sakaremu apa? Ya. Linggis apa bendo? Terserah. Gaji ya, manut. Arit gelem? Gelem. Sing landhep apa sing niyeng? Terserah. Paham? Ora sah nesu. Ya, anane iki. Mohon perhatian. Mohon perhatian. Wah, keprohoren dasmu kae. Baladewa kok kon nggo sound system ki maksudmu piye? Kowe iki udu sound system ya, Gong? Kowe iki kampak kok kaya sostin. Manteng para sedherek benjang minggu sami kerja bakti. Ngersakaken god ngajeng rumahipun piyambak-piyambak. Matur sembah nuwun. Nganggo feedback barang to. Ganti aku mana iki aku kaya orene lho. Iki ra nggo sing nggo nyuwara iki mikir. Iki sing ngarepe. Udus kowe. Ora ngajar karo kan. Aku golek-golek ora entuk. Nyo. Wis tau ngerti Baladewa adol wedang. Hah? Keparat. Ampun nesu. Ampun duka. Gugu karepe dhewe. Kanjok digrujoke aku. Golek kene. Ngapa iki kon ngapa? Kon nyangget mlinjo. Iki godoke. Aku njaluk sing landhep. Kira tekle bedhek goblok. Wah, seneni terus aku. Iki wae. Iki pipa apa panah? Iki nek ngenani dadak iki mending. Masa matane dadak iki mergane patimu. Asane sing ditusuk geli. Wah, repot. Dadi Baladewa pisane. Nyah, gelem iki ra gelem ya iki. Nah, iki malah gleleng. Entuk bentus ngendi. Anjile bakul degan ora. Awas ora tajam raya. Imbangan bojo-bojo. Iki Prabu Baladewa. Ngawur Baladewa. Baladewa sari. Salah ucap. Ketiban Benjogoram merenyah sirawa jedundang Prabu Baladewa Ratu Mandura. Raden Kokrasana.
Wani pira? Waning pinta. Hah? Waning pinta wani pira? Aku ora apal jenenge Baladewa. Prabu Baladewa waning pinta wasi Jladara anom Kakrasana ya Karsana. Ya Balarama. Ya Prabu sapa? Balarama. Balarama. Rama tambah. Ah iya. Ya waning pinta ya anom Kakrasana ya Raden Karsana ya Reja Karsana. Reja Karsana ki mbane Kiswan. Kae cermo ding. Mati jeneng aku gugu karepe. Ora cenanangan ya. Tak pujek-pujek modar. Ana kakangne kok disamplak sirahe sak penake dhewe. Ngati-ati lho, Wer, ngati-ati. Le, brande gaman kok. Baladewa kudune kaya Kyai Nenggala. Iki tamake Gunung Jugruk Skorasat. Iki benda tau nggo nyolong tekan ping 5 ora konane. Walah setan apa? Wah, gugu karepe dhewe, gugu karepe. Matek dening aku. Kelakon neng UGD. UGD ya nggo penimbangan beras. Kae KUD. Kaya kleru. Ah ngawur. KUD kok kae posyandu. Posyandu apa? Iki malah rembugan kesehatan to iki. Mati jeneng aku, mati. Setyaki. Wah, Koko Prabu. Aku seneng Koko Prabu. Manus maring jajan. Oh, Prabu. Koko Prabu kula aturi sabar. Kula mboten kepengin negari Ndrawati menika dados ajanging pasulayan. Kula aturi sabar. Hoi, Radar. Adikku iki inggih Koko Prabu. Adikku adikku. Adikku bocah brasak. Adikku bocah bagus. Heeh, adikku bocah bagus. Kresna aja ta bisa Kresna. Menungsa ora tataran kae jenenge Baladewa ngembari marang panguwasane ingsun Kresna. Kula aturi sabar Kresna. Kuwi dudu Baladewa. Sing Baladewa kuwi aku. Oh Prabu, aturi sabar. Inggih kula ngertos. Menungsa ora kuwi Kresna. Ming ngene lho. Inggih, dos pundi? Kuwi Bagong. Num. Kuwi Bagong kuwi. Inggih kula ngertos. Aduh, Koko Prabu. Aduh. Kresna ada apa Kresna? Koko Prabu lenggah prayogi Koko Prabu. Yo. Oke malah do rangkulan kaya wong gugu karepe dhewe. Kula aturi sabar. Koko Prabu lenggah ing langkung prayogi. Koko Prabu lenggah. Yo. Gak omong, inggih. Aja nganti kesuwen ora omong ya iki Kresna. Setyaki. Wonten dawuh aduh adikku di. Njaluk rokok Setyaki. Koko Prabu menika menawi filter mboten purun. Aja filter. Ana filter kentingan Setyaki. Inggih. Koko Prabu atur semene ora pati nduga ngono. Lah kowe ngantasi Baladewa dikembari karo panguwasaning Panakawan kere ngembari marang panguwasaning Mantura Prabu Baladewa. Aku ora trimake. Minggiro menungsane mburi ora glandange Nenggala. Kresna. Minggiro Kresna. Ratu Mantura dandanane pikirane. Lah kuwi suarane apa ora marai mangkel? Koko Prabu mbok sampun ngaten to. Lho, aku ora entuk ngono. Inggih. Lah aku kan ngono karo sapa?
Panjenengan nek ngendika kok nganyelke to. Iya, Kresna iya. Oh iya, kedua badur. Wong guyune wae elek ngono kok. Dadak dadi Baladewa. To ora Bu? Nggih. Anak kula gadah pamundhut. Lho, anakmu duwe penjaluk? Inggih. Purantawati saged dipun dhaup sinten kemawon? Waton temanten lanang saged nyaosaken utawi ngunduraken pusaka senjata cakra. Senjata cakra ilang. Estunipun bedeng kemawon manah kula katawengan Badra Hirawan. Kowe lha apa Kresna? Kata-katamu kok angel dicerna. Badra Hirawan ki apa Kresna? Kok Prabu Mandura kendel. Mangke kula nesu lho. Aja Kresna, aja gampang nesu ndak glis tuwa. Ya Kresna ya. Iki. Setyaki. Wonten dawuh. Gulana es teh. Kok Prabu Mandura kok panjaluke werna-werna. Badhe kula padosaken mawi bathok. Aja kurang ajar Setyaki. Ratu kok digoleki nganggo bathok. Anggepe aku kire. Setyaki wis aja tok tanduki. Ngertos mboten lho Prabu? Ya, ngerti. Lesmana ngaturaken senjata cakra kula dhaupaken lan pun Purantawati. Ngono. Inggih. Njaluk pamit tak matur karo Prabu Nduk. Pasti. Ya apa ora kurang ajar kuwi. Kowe arep nggok sikile diuncalki karepe piye? Sri Baladewa Narpati. Ya arep apa meneh? Tuwirane swara Kresna. Kalangkung tresnani marang Adiabanon Jinawi. Kaya Pak Gina. Tunyo nek isih sembrang. Sencaki sabar. Karo Koko Prabu kurang ajar Titenara. Sencaki ora basa karo panjenengan ingsun. Ora basa ora apa-apa. Apa dianggap kurang ngerti karo kowe? Kowe Bagong. Loh. Ngawur. Kowe ora. Isa ndane Baladewa denake Bagong Kresna. Piye keterangane? Aku njaluk keterangan saka dokter sing gumadhok. Aku ora caturan karo kowe, mangkel aku rasane. Kresna kok dijaluki keterangan dokter iki anggapmu Kresna iki masuk angin kok piye? Maksudku keterangan saka anakmu sing jeneng Purwanggan, Purantawati. Purantawati Kresna. Kowe tak kandhani ya. Heeh, apa ya Kresna? Piye kadangku Yayi? Anakku Purantawati njaluk apa? Njaluk dijabi. Hus. Njaluk apa Kresna? Ngendika sing cetha. Teman-teman nang kudu iso ngaturake senjata cakra. Njaluk pamit Yai Kosi arep ndi kowe arep ndi? Arep ndi? Ora salu lunga. Aku arep bali. Arep bali arep ngondo karo si Petro. Petro ki sapa Kresna? Petro ki sapa? Sik Nala Gareng iki Nala Gareng. Nala Gareng dalem. Rene. Ki sing dandani ngene iki sapa? Aku ora kok. Aku ora dandani. Lho, anane kancane meng kowe. Kowe mesti dandani bakoe diganti. Piye to Gong kowe kok dadi kaya ngono kowe lek ganti piye to? Aku ya ora paham. Aku gak iso dadi kaya ngene iki piye? Aku mangke meng donga Gusti paring ana pengayoman supaya saged gesang terus aku omong karo kowe aku malah kaya ngene dhewe. Ha iki lek saling cilaka iki. Waduh piye ya? Kok goleke dukun to? Aja. Wingi tak goleke dukun karo dukun bayi. Masa wetengku diplotot. Nyuwun sewu sinuwun, mbok ditulungi sinuwun. Ditulungi piye? Panjenengan Narendra Digdaya to. Bagong iki diwangsuli kaya wingi ngene. Lho, lah kowe iki dadine piye to? Kula niku mung nyuwun pengayoman kali panguwasaning dewa. Kok dadi Baladewa ngantek iki? Mula kula lajeng bali niku pripun kaya wujud wingi ngene radong. Ya wis tak suwunke marang nang kumono nek kok nyaur ora usah nyaur. Arep disuwunke. Kowe hitungane utang mah aku. Ora. Tak suwunke ngarsaning dewa muga-muga kowe bali kaya wingi ngene Bagong. Ah ngoten ora malang kerik. Oh nggih.
lan samar pamoring sukma sinukmaya sinumaya winah ya ing asepi mandi pandunganing nata Ndrawati cal wujuding nata Mandura Prabu Baladewa. Hei! Mbok ora sembrono, Den. Rang. Aku piye iki, Rang? Kok dadi malah anyep kabeh awakku. Wis Ndrawati iki sembrono wis ben kapok. Wis ben aku sengit kok. Iki mau wis gawe dolanan kadangku tuwa saiki kapokmu kapan? Wis kono gojakan bali kono. Dunsalke ning pawuan kono dibuang. Aku piye Rang iki, Rang?